Bos Jepang, Adi, ajeng olen kanggo Abi kedik. Ngungkapaken rasa demen, beli bisa dibebodong. Arane nempel ning ati, sing paling jero. Najan dengan kudu bisa ngelepasaken cinta, karena wong sing demen wis gawe atin jare. Wis tega ninggalaken anggono kelis kanggo Mame Ciko, Mame Arya kedik, kanggo wong Buyut Lancip. Nok Firja sing duwe nasi goreng, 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 Nok Firja. Wong sing tak sayang saya wis nyayangi wong liat. Kita sing ngambung fotone, kangen kapan ketemune. Wong sejen sing diambung pipine. Nok Firja sing nasi goreng, Abi, Bos Molen, Bos AC, Mame Ciko, Mame Arya kedik. Wong sing terpuja-puja wis tega gawe lara. Janjine arep temenan, arane jejer loroan. Wong sejen sing ditulis ning undangan. Najan demen kudu bisa ngelepasaken cinta, karena wong sing demen wis gawe atin jare. Wis tega ninggalaken. Ibu Damar, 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 Ibu Damar terus, Ibu Damar, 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 Ibu Damar. Wong sing tak sayang saya wis nyayangi wong liat. Kita sing ngambung fotone, kangen kapan ketemune. Wong sejen sing diambung pipine. Ayah Damar, Firja sing duwe nasi goreng, Nok Elis, mamanya Ciko, mamanya Arya. Wong sing terpuja-puja wis tega gawe lara. Janjine arep temenan, arane jejer loroan. Wong sejen sing ditulis ning undangan.
wis gawe